Dul kok emah, wis. Wis. Nek kamar nang mburi iki resik. Resik tapi ora rapong ben. Ya Allah. Ning kursi nang tak golek ya nang. Dianting ora lalingan. Kok nek nang dreng kepek ya. Cetak paling lho. Ora tau tak di sini. Ya nol lho. Bilang lagi ya. Garam mang tak gowo. Eling ku nang piringe nang omah, ning ndi aku ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Dini Isma Ois. Halo guys. Baratus kok yang-yangan koyo mangan. Mangan iki. Adang iki ora diceklekno. Adang ora diceklekno. Lali guys. Lho guys. Kaken kayak intan berlian, tapi ya berlian ngene apik. Berapa didol paling ora. Tak lek jamane dhisik pas ngono lho, usum akik. Wong gendeng akik dikikir. Iya ta ya. Terus saiki enak kok boleh. Tapi sik karo rapi ra, ndek biyen anggere wong kon musik ini sampai ngentekno lho. Oh, ala wong kene. Dikisik dhewe. Iya, Mbah Di, Samsuri, ambek bojoku sampai ngentekno lho, baby oil. Astagfirullah. Ben golunyu. Sepeten aku ngeranu mikir iki ora turu suwi. Isik ngono. Enak sedang guys. Kalau dan tuku nek pengin kalau akik cengawis ning gone bakul akik. Malah apik. Pokoke anggere nemok watu ngene iki digo mulih, kok dikisik terus ditempelno ning gone ngene ngono. Kok iso ya diukur ngono. Kok karek tuku ngono kotokan. Iya, sing ngene digaweke dhewe klub ngono. Dewa iki kesik yen batu alam. Pantesane omah kene iki enek wagi. Iya. Budi, sing cilik sing iki apa ya aku ngono. Heeh. Jaman dhisik padha ngono ndek ngene nek ajek padha sik enek. Aku digawekno kok. Aku digawekno warna ungu. Biyen akik ngene juwet sing ngono iki. Terus. Iya, Mbak Ono. Wah ora tak anu lho, biasa panganane. Ini bojoku tak iki mangke anu ya bojoku. Nemok ternyata ning jero plastik ae separo, sisa tak lebokno neh timbang eman-eman. Kok gak kelingan iki wis kalong ki toplese aku tumbak disok kene ya, mlempem ning kuwi. Ning plastik. Ning plastik kan kok mbak ngendi? Heeh. Kayak kerupuk kan digoreng nek. Heeh. Enak iki goreng. Goreng neng kok nek lho, panganan wis langka. Wis entek kene panganan goleki. Wong aku roti ngene mumbruk Iki gak dian seneng soalnya aku gak duwe untu jare iki enak empuk. Malah seneng lempem. Kayak lempem ngono. Empuk jare. Iki gak tedas jare ini. Enggak. Wong iki empuk gak tedas aku ngono. Terus terus duwe untu jek nom aku. Nang tangan. Ah kembangan ki lho, sing tuku ki ya kembangan iki tok. Kae yo apa jenenge tak panganin teh. Rumahane ayam bakso. Yo enak. Lontong bikin. Lontong bikin apa nek sing apa. Lontong bikin wis saiki ning ndi panggone? Lontong bikine bangkut. Tapi iki jek enek ning gone Pak Sis ki urung tau Loh. Sudah jaman pamon itu iki promo melungguan sak porsine gede. Apa iki? Lontong bikin sak mana? Kita kok ini tapi aku apa tuku piye ngono guys. Manggone kuwi iki lontong Pak Sis kikil ning gone Klaju lho, Mbak. Golep iki jaman aku SMP. Sepeda mau kayak ndi? Sampai saiki kok yo jeduk ya, gak pedot. Aku jaman SMA lho, guys. Lah dapet ndi? Wes. Ya jam kok. Aku awan nek sore nek. Kilo per duit kilo per. Iki nek. Kilo. Kata tuku apa? 4.000. Aja kilo tak enek 1.000. 3.000. Heeh. Apa tuku apa? Ala ilang ditike bumi iki. Renek kok. Ning ndi? Apa tuku apa? Terusnya. Oh, jentok nek sandekan jekno. Jekno 3.000. Jekno piro 1.000. Kape tuku apa sih? Aja buku tuku liangan lho, bar tuku lho. Tuku panganan warep petenge. Tuku dolanan ae wis tuku.
lontong kikil ki nek depan puas ngono sing jeruk wae enak. Ya, wis aku pengen di apa Mbak? Nasi padang tapi sing nggo enek kikil e. Koyo ngono lho, koyo Astaga, pengen langsung kok langsung ngentik kok koyo macakin dano ae. Macakin kan. Melok ki bukane piye ya guys ya, bukane mau dijaki ngono gak. Nasi padang ngene yo murah 10.000. Kamu masane ndang piro yo? Paling-paling 13.000 ki nek nggo iwak yo. Iwak pitik yo Nek wong wedok ki mangan pikir-pikir jan biasa secerah enak paling target 10.000. Oh alami ayam bakso ini yang larang nih gini 8.000 7.000 5.000 cek enek enak timbang epret gak iso nggawe dhewe nek jajan ki sing tirane ora iso digawe kene ora iso gawe ngono lho pemirsa ngono yo nek favorite wong kene yo bakso ayam kuwi yo seblake jarek ge seblak yo langek-langkekan kuwi nek pengen yo sing dipingini yo mie ayam mbek bakso kuwi ya tenanan tapi tenan iso seger yo nek wong loro ning greges sih langsung segere mangan golek-golek gawan guys iki golek gawan wacarane Mbak Dian Mas Edi besok ki wonge ape gawe sesuatu sesuk digemas sepeda yo pengen apa dadi iki nyumbang-nyumbang mbek dolan ya Den gak tau dolan rono mbek nek bakulan ning ngarep ya wis ora mampir ning omahe mburi gak tau lho omahe iki melok ngek ya iki tak WA yo dadi dinteni ngono lho kayak motor nuwun wis kok kandhani dadi aku tak aku sak urunge ngono lho ancang-ancang iya lha nek makan ngono iki yo piye yo apa sesuk sedengan kowe yo pas ngene iki jadi nek kowe wis mulai kan tapi Amer kan mulai jam 1 oh ndak apa nek kono nempe oh iya wis nek jam 10 ya 11 12 ki jam setengah wis cangkem awal ya sedengan ya cara menawa kowe nek kono tak tinggal marani apa piye karek kowe ya karek sih aku kok mencepno ning kono apa karek sesuk ke suasanane piye nek ketoke penak yo rada suwe aku sampe mapa kamel nek ora yo soalnya kono yo ribut guys maksudnya iki gaweane akeh tak tamoni ora mulih-mulih ora nyandak gawean ngono guys maksudku iki aku tuku ning pasar ae yo apa neh aku bayar utang siji terus ora diutang guys lho kurang 50 diutang oh tuh bisa sini gak diutang cuma aku ki ora sambat yo ora kaken cuma utangnya dienggo liya siji lho cek kurang 100 cek liya iku aku gawan cek kurang 100 lembaran 600 iki Mbak bayaran hukum sesuk mosok apa bayaran ki wis bayaran burung ya Mbak urung tanggal piro enggak pokoknya aku kadang 20 selikur 22 manurung urung sampai cair wis bayar sih lah yo kudu duwe duwe yo ngono tanggungan guys tapi ki nek gak ngono ora nyantel aku mergo gak iso nyenengi nah kowe nyenengi yo nek aku lho ya versiku krik bolong kalau ndang mek utangan kok duwe dienggo gawe apa to gawe apa ngono mesti iso bayar kan kita ngemeno oh iki wae bayar dadi iso nyisana dhuwit mbayar iki ngono lah nek gawe pawon kae entuk sartang kanggone makku kae kira kae 1 juta ya ngono iki sapine makni didoli yo karena diutang gak dikekno Mbak Deni guys wong kadang sing ora roh sing gak roh dikira piye didarani kok angger adol sapi kok terus dek gang delak aku bangun apa dhewe anak wedok ngono tanyane kowe iki tak critani yo ndek biyen ki gawe omahe Mas Gopleng mbek Mbak Eka kuwi ndek biyen entek 100 punjul 2 nah sak listrik kuwi kan makni kuwi duwene dhuwit swidak lah nyilek 40 nyilek neng aku lah Mbak Deni kok duwe akeh 40 juta kuwi kondi ora kabeh tak brek 40 juta ngono kok gak guys iki ceritanya pertama adol motor fiction eling ora kuwi kuwi ibu payu pira lali Yesus berkono untuk arisan piro dikekno arisan 2 juta dikekno ronggon yo untuk ronggon aku gak ngeruk tak weno neh terus bareng untuk tabungan yo tak ngeruk neh terus kok ijek kurang nih wong jenenge bangun ki mau ki wis kadung jegur nek ora mesisan yo ngono mang
Terus akhirnya wong hitungan utang ae, wong aku yo ora njaluk. Terus bareng ngono dihitung terus bareng ngono bancakane mbahku kematian dan lain-lain boleh wedhus boleh apa kae bancaan pendak pindu jadi sak ngono kae kuwi terus lampu grendel apa-apa kuwi wis terus ditotal dadi siji tak sekitar 40 juta. Makane nek adol sapi makne yo diwene Mbak Deni kuwi dienggo nyaru dicicil kok dikekno nek hitungane kuwi. Wong dadi sampe karek 6,5 juta kayak ya wis sampe bar ya Mbak sampe bar. Cara ndek iki karepe makku ngene, wis rasane di sapi tak saurno kowe kabeh. Aku yo gak penak gak. Tak kungku pengen sapi akhirnya duit luwen ki mah ditukokno sapi. Sampe nek kowe apa jenenge wis rondok gede sapi 6 saurno aku dadi Pak makku duwe celengan, aku yang duwe celengan nggone makku. Lah iya bener. Lah kok nek disaurno nang aku kabeh duit jenenge duit yo entek, Guys. Aku disauri mak 5 juta, 6 juta yo. Gak dadi apa-apa. Entek wong jenenge duit, Bang. Jenenge duit wong yo duit utang bang yo maksude ana kene iki ora dadi kuwi monton nek rame omah wis ora sementing kita mergawe yo tetep golek ngono sing intine sing bener iki yo iki kadang ki wong enek sing kok terus marik-marik yo ceklan duit yo nggo jagane kok nek rasa biar kaya tapi yo soal utang guys ora terus kabeh kae kondi nek sekian kondi lho mergawene yo ngene masuk ning gone iya mergawe ki yo cukup dienggo mangan nek luwih yo dicandel iso sugih njaluk tumbal ngopo yo mangane cukup dienggo golek dhuwit nggo cukup nggo mangan luwihane dicandel nek luwih nek ora nek bang ijek luwih yo ditukokno mbore kita ngali-ali sak menir sok ben nek butuh apa didol kenek nek luwih wis sementing iki bedinane nggo mangan iso cukup ngono wis wong versine beda-beda dhewe-dhewe yo panganan bagi apa golek gawan guys iki yo ngene yo wong iki ora njaluk kene iki ora tau dolan kono pengen roh yo kayak Mbak Dian ki ora tau duwe gawe apa-apa malah kono sing sering ngekeki bancaan ngono kae gawene nyewune mbahku pendak pisan pendak pindu tapi yo bukane kono utangno yo umume lah nimbang lho cara mono wong bancaan kene yo ora teratur wong nek bancaan poso kan ora usum Mas guys usume wong kene iki bancaan nek nyewu pendak ngono kuwi Mbak yo ater-ater ngono kuwi yo wis nanti dilanjut lagi pengen golek mbok apa kono guys lho 13 sih Mbak wisan 13 guys iki sendalku ya sik tak caplok iki bekasnya guys iki oke guys kita ke pasar dulu apa rencana apa ngkongkonan guys nek udan nek bengi udan terus krungu kowe ya tahu wis udan aku kalau tepas gede tapi pakai kromo jam 2 Mbak ini ambruk iki kontaknya gak kena kontaknya bener Pak. Oke guys kita ke pasar dulu kita cari anggur joki ki mang rong apa to wah tahu nek jeplok aku gak apa-apa kadung roh anakan guys ngono iki didarani ape lunga mbone endi padahal ya mau ngene tok makane aku ki saiki nek ngonten trimo ning pasar ora macak guys bodo gembel ya wis penting aku ki anakku ben gak kedelarung-delarung ngono lho guys mudeng kedelarung-delarung ki ngene ben ora kloro-kloro nek aku mbek Mbak Isma anakan ki ben cukup bermain aja diuber melak mergawe ngono lho maksudku ki ngono. Wah nek kedelarung-delarung sakno Mbak. Dene ijek ing dunia permainan dituntut kene kon cepet kon gage akhirnya nangis bocah mang. Ngono. Wis
Dadi berkorban gembel ngene. Tuh, nganggo sandal iki lho, guys. Ku nek ora mbok samarno bahaya iki. Oh, wis bar masane. Berkorban ben ora delok ya anak ngonten. Pakai sandal iki, guys. Kulo nganggo sandal Pak. Nek gak ngene. Alah, bingung. Kene. Nah ya. Jangan salah pasaran selalu jalan. Aku 2,5 kilo karo aku tak nggo godhog. Nggo nang omah sak setengah. Iya. Heeh. Semprong. Ambek lenga apa ya? Ambek ren. Ambek minyak kita. 1 liter. Berarti loro, wis ta? Ki, apa kowe semprong ngene iki jenenge? Iya, ayu. Kok ayu ya? Heeh. Iya, ini mau. Bene ora enek. Ngene, guys, nek ngene ketok. Sing dile. Ketemu mie ayam. Aku nasi padang. Kilo. Iya. Iya. Cuk, irit-irit tanggal tua. Podo iki podo. Iya. Kalih niki budhe bangeten tukuan wae kok. Apa tuku apa? Ngenteni bayaran Lah iya. Kuwi men. Sekar, padha ae to regane? Sekar. Wong isine padha ya? Padha kok. Padha ae penak kuwi rasa ngadai. Bet. Iki 2,5 kilo ya? Ya. Wis kono gak apa-apa ora aku. Kira sedeng sih. Jenengan riyen? Mboten. Dia membayarkan. Oh, nggih. Tambah 16 Oke. Udah 500 barang kan? Sik. Nggih. Ayo 60 juta. Dikoteng 500 matur suwun. Ya, sama-sama. Seket siji 500. Sik. Sik 2.000-ne glesep ning ndi? Yo lagi kok omah. Lagi metu. Sik, duwike nyumpel. Ya, jalanan pulang lagi. Tapi kalau ning kono lho ning Romo sesuai. Ya, guys. Terima kasih. Ya, makasih, Mbak. Ya, sama-sama. Ya. Gawane iki yo ngene iki. Amin. Lancar, sukses dengakno wong ki amini. Oh. Gawane iki ya ngene iki pemirsa, gula, minyak. Kadang ya mau gula tok 2 kilo. Lah. Oh, masak apa? Yo ngono ki kerukunan iki piye, guys yo. Sithik yo ora njaluk gawan ya, Pak ya. Ngetok. Tapi pates-pates lah. Setir. Kontake ning ndi? Kontake ndi? Ning kono? Gak ning arep. Gak. Apa deh? Mbah, gembuk-gembuk ya. Endi, Cek? Oh.
Kowe apa akunya? Padha ae kok. Tak pulang. Oh pasarnya sepi guys nek Yahmine. Bar. Jek esuk padahal. Iya. Heeh. Heeh tenan. Nek yen ngene iki sen iki guys, masak kan ngene iki lho. Didelik. Kayak kok. Roh rasane gede kok. Malah kaya nyelot kaya pintu. Ya, guys. Was. Malah kaya pintu. Kita kene lho guys sampai wong-wong iki kadang pemirsa iki apal gange liwate kene. Aku jane wis lesu pengen nganu nasi padang. Iki tanggal tuwek dimpet tanggal tuwek. Sosok oper. Bah. Ki mau bar mangan sego sing sitok. Nek urung mangan ngono iya Yo. Ya peranaan gue. Loh, Hiban kok nang kene Hiban? Pen isi kita kuwi. Ya iki Hiban Oh. Kancane TK. Wah, anake kuwi lho, nganu Tiyok nganu Riko. Ya. Kan kancane Riko kuwi. Iya Riko guys. Besti ngono lho Mbah maksudnya iki. Jangan salah pasangan, jangan nyesel di jalan. Ini kok apa ngkungkunan. Nek udan malah bingung. Bakale tutup. Ya. Ini yo panasan itu tak kendali. Loh, wis mbok ngono neh. Apa? Gimana? Mbok tekok kowe ya? Oh, anjing. Gawane wis ngene iki, Guys. Ki mau ki apa? Tek kacek sih setengah kilo apa tak nggo godhog wedang. Asine padha wae. Asine padha wae. Soale entek. Kemarin jadi anu. Nah. Ya wis ngono guys ya ngene iki kok sak di. Ono. Wonge tapi urung roh nek kene ape rene, Rono. Urung roh. Urung roh guys, kejutan. Iki kontene aja di-upload dhisik. Yo. Enteni. Engko pas karo ngono. Yo, ngono guys carane. Wangi dodol. Cuma cek dodol ya. Ya wis ya terus ya ngono. Cuma pokoknya hari-harine Mbak Deni Mbak Isma ki ya ngono ki guys, wis pokoke apa adanya gak tahu tak setting apa tak opokno. Pokoknya budal apa sing dilakoni ya budal apa dilakoni budal. Ya mau jaim-jaiman wis enake ngene. Iya. Ya, Mbak. Wis ngono. Mbak Deni Mbak Isma pamit sepurane sing akeh nek klera-klerune Mbak Deni Mbak Isma ya pemirsa, terima kasih banyak menonton Mbak Deni Isma sing wis selalu ngei support sampai sekarang iki wis matur nuwun. Mbak Deni Mbak Isma pamit dadi ketitik ala ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.